Sugeng pepanggihan malih kalian Subadi Prawoto. Ing kalodhangan menika badhe ngaturaken waosan buku basa Jawi Jagating Lelembut. Anggitanipun DRS Subagyo. Kanthi ira-irahan gendruwo kang ngrejekeni. Kang arep dak aturake ing kalawarti Jaka Lodang iki kedadian kang dialami dening Bapak Joykrama jeneng Singlon kang mapan ing Kampung Sindon. Pak Joykrama pakaryane dadi tukang cukur. Dene sisyane Budiyu jeneng Singlon pakaryane dadi pembantu rumah tangga. Putrane ana loro yaiku Kardiyana wis misah jalaran dheweke wis omah-omah dhewe. Dene adine yaiku lagi wae tamat SMA jenenge Sri Wijayanti. Pak Joykrama anggone dadi tukang cukur durung suwe. Sadurunge dheweke dadi tukang parkir ing sawijine toko buku. Gandeng asile dadi tukang parkir ora bisa nyukupi kanggo urip saben dinane, mula dheweke banjur ganti profesi dadi tukang cukur. Pak Joykrama nyewa kios ing cedhake pasar kanggo dasar anggone cukur. Pancen akeh lengganane, dadi asile luwih akeh tinimbang dadi tukang parkir. Kejaba dadi pembantu rumah tangga, Budiyu uga kerep dijaluki tulung tangga tanggane ngeterake dagangan ing pasar. Sanajan wong loro nyambut gawe kabeh, nanging asile pancen durung utawa kurang kanggo urip saben dinane. Ing sawijining dina Pak Joykrama anggone mulih rada kewengen. Pancen wektu iku sepi. Sedina mung ana wong siji kang cukur. Kanthi rasa kang semplah, Pak Joykrama mulih ing omahe. Dheweke mung mlaku. Jalaran omahe ora adoh saka kiose. Mung udakara 1 kilometer saka omahe. Bareng wis tekan cedhak omahe, dheweke krungu swara kang seru saka wit ringin gedhe. "Hei, Pak Joykrama, aja sedih kowe, dak bantu kang dadi kekuranganmu. Nanging aku sedianono kembang setaman lan sate gagak ing ngisor wit ringin iki saben malem jemuah kliwon 3 sasi sepisan." Krungu swara mau, Pak Joykrama banjur ninguk mengetan. Ana wong tuwa kuru sandhangane pating srantil nganggo iket. Tumuk-tumuk lakune nyedhaki Pak Joykrama. Wong tuwa mau banjur celathu. "Kepriye, Pak, keputusanmu? Gelem apa ora kowe tak bantu?" Nganti suwe Pak Joykrama mikir, banjur njawab, "Gelem, angger ora ana tumbal." Wong tuwa mau banjur nerusake kandhane. "Ora ana tumbal. Aku ora menehi pesugihan, mung menehi dalan supaya uripmu ora rekoso." Wong tuwa mau banjur mlaku mangetan. Pak Joykrama ngematake lakune wong tuwa mau. Bareng cedhak wit ringin, wong tuwa mau malik dadi gendruwo gedhe. Wulune rewok-rewok.
Matane abang mencorong, untune gedhe-gedhe mrenges. Banjur mangslup ing wit ringin, ilang kakedhepake. Weruh iku Pak Joikrama mengkorok githoke. Dheweke banjur enggal mulih. Bareng tekan ngomah, kedadian mau banjur diceritakake marang bojone. Wektu iku bojone nulak yen diwenehi pesugihan, jalaran mesti njaluk kurban utawa tumbal. Nanging bareng Pak Joikrama njelasake yen ora nganggo tumbal, Budiyuk sisihane utawa bojone banjur setuju. Sabanjure Pak Joikrama netepi penjaluke wong tuwa utawa gendruwo mau. Saben malem Jemuah Kliwon Pak Joikrama nyediani kembang setaman lan sate gagak ing ngisor wit ringin mau. Bareng wis tamat SMA, Sri Wijayanti nerusake kuliah 2 taun utawa D2. Dheweke ora nerusake kuliah meneh jalaran dilamar Irianto, pemuda tangga desa. Sri Wijayanti rumangsa wis cukup nduweni ijazah D2. Pak Joikrama banjur mikirake biaya kang kanggo mantu utawa wragat kanggo mantu ora setitik, mesti puluhan yuta. Yen mantune mung climen, dheweke rumangsa isin jalaran mung kari anak siji. Ragil kok ora dirowakake. Pirang-pirang bengi ora bisa turu, tansah mikir anggone arep mantu. Malem Selasa Kliwon dheweke klisa-klisi ora bisa turu. Udakara jam 1 bengi dheweke layap-layap arep turu. Rumangsa ditekani wong tuwa sandhangane pating srantil. Jebulane wong tuwa iku sing metokake Pak Joikrama nalika Pak Joikrama mulih saka kiose. Wong tuwa mau ngerti yen Pak Joikrama bingung golek duit, banjur aweh dalan supaya oleh duit. "He, Pak Joikrama, lemari ing jeron omahmu sing kebak gombal-gombal kae resikana kabeh." Gragap. Pak Joikrama banjur nglilir. Esuke Pak Joikrama ngejak sisihane mbongkar isi lemari. Bareng gombal-gombal wis diwetokake kabeh, gludhak ana kotak cilik kang rupane wis luthuk. Pak Joikrama enggal-enggal mbuka kotak kasebut. Lah dalah, isine kotak mau jebule emas, awujud kalung, suweng lan gelang. Ces, atine Pak Joikrama krasa seneng. Kotak iku asale saka adine Pak Joikrama kang nyambut gawe dadi TKW ing Arab. Wis udakara 2 taun Pak Joikrama lali yen nyimpen kotak kasebut. Kurang 2 sasi maneh pesta pernikahan Sri Wijayanti putrine Pak Joikrama arep kaleksanakake. Pak Joikrama ngitung-ngitung wragate. Ingon-ingone wedhus pitik wis didol kabeh. Emas kang saka adine uga wis didol kabeh. Nanging yen diitung-itung pancen isih kurang kanggo wragat mantu. Dheweke tansah eling yen dibantu wong tuwa utawa gendruwo kang mapan ing wit ringin cedhak omahe. Malem Jemuah Kliwon, Pak Joikrama masang sesajen ngisor wit ringin, yaiku kembang setaman lan sate gagak.
Biasane yen masang sesajen yen wis dipasang ing ngisor wit ringin banjur mulih. Nanging wektu iku dheweke ora mulih nganti tengah wengi. Bareng sumiyute angin ratri, lamat-lamat Pak Joikrama krungu swara. "He, Pak Joikrama, pekaranganmu kang ana kidul sawah kae sebar ana kembang kanthil, nanging aja nganti ana wong kang weruh tumindakmu iku." Gragap Pak Joikrama kang lagi ngelamun kaget. Banjur nginguk ngiwa nengen, nanging ora ana wong. Dheweke banjur mikir ora let suwe banjur mulih. Tekan ngomah kedadian mau banjur diceritake marang Budiyo. Malem Selasa Kliwon tengah wengi. Pak Joikrama nyebar kembang kanthil ing pekarangane. Warisane Budiyo ing kidul sawah. Let seminggu pekarangan mau kliwatan bakal dalan anyar dibangun pemerintah 30 meter. Let rong minggu Pak Joikrama nampa duit ganti rugi saka pemerintah. Pekarangane kanggo dalan mau. Sejatine dalan iku metu kidul pekarangane Pak Joikrama. Mbok menawa perubahan dalan kang arep dibangun pemerintah saka kidule pekarangane Pak Joikrama banjur metu pekarangane Pak Joikrama. Iku pengaruh saka kembang kanthil kang disebar dening Pak Joikrama. Wektu iku Pak Joikrama nampa ganti rugi gunggunge mayuta-yuta. Ing dina Rebo Legi pesta pernikahane Sri Wijayanti anake Pak Joikrama dilaksanakake kanthi rawa jalaran wragate pancen wis nyukupi. Wektu iku rendeng kecimpleng. Pak Joikrama kuwatir yen pas hari-hane udan deres. Mula sadurunge dina Rebo Legi, Pak Joikrama njaluk tulung marang wong tuwa kang sok nulungi dheweke kanthi pasang sesaji lan ndedonga ing ngisor wit ringin. Pak Joikrama krungu swara tletok. Ana godhong ringin 3 lembar tiba ing ngarepe Pak Joikrama. Banjur keprungu swara. "Godhong ringin iku templekno ing tarup kang ngenggreng." Pak Joikrama uga netepi apa pakone swara mau. Ing tempuke gawe tamune wis padha nglumpuk. Wektu iku bledhek mangampar-ampar. Mendunge hangendanu, meh udan bres. Nanging mendung mau katon lumaku mangidul, kurang luwih 1 kilometer. Sakidule omahe Pak Joikrama udan deres, banjur gedhe. Nanging ing omahe Pak Joikrama terang, ora ana udan. Nganti pesta pernikahane Sri Wijayanti rampung ora ana udan utawa terang. Gendruwo kang wujud wong tuwa ora medeni lan ngganggu, nanging kasunyatan mbantu Pak Joikrama. Contone rikala pesta pernikahane Sri Wijayanti lagi udan deres nanging udane dipindah nganti 1 kilometer sakidule omahe Pak Joikrama. Kejaba iku Pak Joikrama bingung golek duit, uga dibantu yaiku dheweke nyimpen emas nanging lali nganti suwe.
banjur dielingake dening Gendruwo kang memba wong tuwa. Gendruwo uga mindhah bakal dalan kang metu kidul pekarangane Pak Joikrama dipindah metu pekarangane Pak Joikrama kang tujuane supaya Pak Joikrama oleh duit ganti rugi kanggo ragat ewuh mantu. Erame Gendruwo kang memba-memba wong tuwa iku ora njaluk imbalan marang Pak Joikrama senajan Pak Joikrama wis dibantu. Biasane roh halus iku yen bantu manungsa mesti njaluk imbalan utawa tumbal. Pancen kang bantu Pak Joikrama iku ora njaluk tumbal. Gendruwo kang mendo-mendo wong tuwa iku mung aweh dalan supaya Pak Joikrama oleh duit. Gendruwo kang manggon cedhak omahe Pak Joikrama iku ora mung bantu Pak Joikrama wae, nanging uga wis tau mbantu tanggane Pak Joikrama kang pancen mlarat, yaiku Kang Kasma jeneng Singlon. Dheweke ora bisa nyunatake anake lanang mula malem Selasa Kliwon anake lanang Kang Kasma iku wis disunat dening Gendruwo. Sumber cerita misteri kang diaturake ing kalawarti Jaka Lodang iki pinangkane saka tanggane Pak Joikrama kang cerita marang penulis. Dadi pancen ana jinising Gendruwo ora mung ganggu marang manungsa nanging uga ana kang gelem mitulungi marang manungsa. Jare kang gelem nulungi marang manungsa iku wujude wong tuwa kang mlarat. Karipta dening DRS Subagyo. Cariyos menika kapetik saking kalawarti basa Jawa Jaka Lodang nomer 51 tanggal 1 April 2026 ing Ngayogyakarta. Matur nuwun awit kawigatosanipun saged pepanggihan malih wonten ing cariyos-cariyos sanesipun. Matur nuwun, matur nuwun, nuwun.